Sofa Garuda, Mas. Apa to iki jane? Iki lho sofa Garuda iki yo iki. Motive Garuda ya lho. Oh, Iki lho, heeh. Oh, heeh, jan jos iki. kombinasi 3111, Mas. Piro regane iki? Regane 3.500.000. Wah. Bahane wis kayu jati empuk ngene iki lho, Mas. Oh, jan jos iki ya. Merek liyane ya enek, motif Endi? liyane sing abang ya lho. Warna abang. Sing ireng. Heeh. Sing ireng ki ya ready ya lho. Pegane piye regane? Regane 3.500.000. Padha. Padha ya anus bebas pilih motif. Oh, ngene iki engko nek upamane ngeterne ning Jawa Tengah kono piye? Lah ala wong Jawa Tengah kono wong Endi? Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja wis gratis ongkir. COD. Wah, enak berarti ya. Biasa nggae DP. Heeh. Nek pesen carane piye? Nek pesen ngisore bioprofil eneng nomere bawah, mbok tutul, mbok salin ngene wis genah. Wah, enak berarti ya. Oke. Sofa gajah ya 3.500.000-an.